Piye Mas? Bidan nggonku ki ora mung iso nulungi wong mbayeni. Lah terus nulungi apa? Kuwi bidan kuwi wah jan hebat tenan. Ilmune gaib wah tak akoni jos. Tanggoku lho Dik. Numpak kuwi tiba tangane ceklek ora dijahit. Lah terus dikatake. Dicekel, didilat, dimut mari. Ngono. Japane mandi tenan. Pokoknya ora ngerti japane piye. Tanggoku kena silet nggon tangane. Iya. Ora dijahit. Dik. Iya. Cukup dicekel, didilat, dimut mari. Aku ndek iki anyang-anyangen. Didilat tim. Aku anyang-anyangen nang ngene takone ngene iku bidan. Tekan kono ki tutup, tutup. Aku saka lawang tok-tok bu ajeng dilake aku ngono tutup. Duit 50. Duit 50 Mlebu ning suket. mlebu neng suket, Mlebune anget. mlebune anget. Metune pliket. Sik, iki nek ora diluruskan iki horor lho iki. Gak. Duit 50 Duit 50. jiglok neng suket, Heeh. mlebune anget, metune pliket. Lah ya pliket. Apa? Kuwi Mas, Hah? zamane wong tua zaman biyen yen niliki pitik arep ngendhok, dirogoh ngene lho. Lah nggih ta Pak, ngagem ngeten iki to? Oh, mesti ora kowe jajal yen pas pitikmu arep ngendhok ngene no. Iki wis arep cedhak ngendhoke apa ora? Alah, ora mung piyai sepo dhisik, bojomu niliki kowe ya ngono kan dadak. Ngapunten lho Mas Dodo, panjenengan dadi juragan tenanan Mas, ngerti aku nglamar rene timbang kula nyambut gawe nek awan aras-arasen. Oh, saiki wis nyambut gawe apa ta? Tempe LN. Sik, kaya tau kenal kuwi aku kantore. Nggih, anu Mbok yo dateng PLN ngono lho. kok ya nek wong nyambut gawe kok ya teko PLN. Nyambut gawe ten pundi teko PLN. Mbok teng PLN. Tengi po meteng po kekrek lambemu engko. Ya wis lah melu aku rak nutem PLN wis. Ha iya. Ngono malah jari timbange ki Mas Dodo ki. Aku teng PLN kono malah juragan truk. Truk, Mocone truk. Lah ya tulisane lak truk to. wow, lah wong ki ra genah. Nek kowe gandeng barepe jenenge Bambang Bajiret. Oh, kok Bambang Bajiret? Barane tanggal 1 Tanggal 1 Maret tak nggo pengeling-eling dadine Bambang Bajiret. Oh iya. Nomor loro Noni Bajidul. Lho, tak tenan Apa neh kuwi? Baran bar anak nomor 1 terus kesundul. Lah lagi setahun terus metu adine. Oh, Beda, beda meneh karo aku. Anakmu? Nah, anakku lah asline 6. 6. Lah program KB gagal. Bisa lah bojoku tak kon suntik apa spiral. Iya. Malah bojoku KB-ne pil, salah kedaden pilih teko gulu kathos mlorot teko dengkul dadi ora kalah. Lah kok ya mbok Anake 6. Anake 6. Lentung prutut lentung semene iki sing cilik-cilik niki dolan nang pekarangan mburi, manggon barongan pring kono pangan garangan telu, boleh garek telu. Anakmu ki menungso